Kayak bos gendut. Nah, iki bojone bose. Nah, kayak bose wis sarungan kae. Iki mobilnya koncoku, mobilnya Pak Bibit. Mobilnya Pak Bibit. Halo Kang Wan, nah ini sing ngunggahne sawit jenenge Kang Sapuan. Pripun kabare Kang Wan? Wilujeng? Alhamdulillah. Oh, nggih. Peh ganteng men sampean. Nggih. Nggih. Nah, iki lho supire. Pripun kabare Pak Bibit? Oh, nggih saya mawon. Nggih. Dangu mboten ketinggal teng pundi jenengan? Oh, lagi kependem niki. Oh, kependem nggih. Nggih. Ah nika Cak Wan setunggale. Sae nggih Pak, anu Cak Wan. Ah, ini dia ke naikkan buah sawit mau dibawa ke pabrik. Soalnya mobil saya masih rusak, belum bisa muat. Nah, ini brondolnya dinaikkan gitu. Nah. Enten poinnya mboten Cak Wan? Enten poinnya napa mboten Cak Wan? Mboten enten ya, mboten enten sing lewat nggih. Oh, dereng Cak Wan. Nah, iki wong anyar. Wong Banyuwangi. Iki Pak Bibit. Pripun? Hadine mejen. Kula betok ya Mbak malih. Beh. Mati pirang ton? Mboten pitu punjul ngoten pripun? Kaboten. Lah, mobil gancang kok. Tuwe wonge. Ya ndang tuwek wonge nang mobil wis karon tuwek. Masa mau 6 ton anu Kang Bibit? Hah? Masa 6 ton? Ya, itulah. Oh. Sapuan. Apa nih meneh kelelap apa nih? Jawan. Sapa mau? Dari bojone ya. Bojone poin to? Oh, Jawan. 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 Apa poin? Poin. Poin to? Mantap. Wong globe. Ya anak bose arek ngaji. Oh, kok ngerti ae lho Cak Wani sing poin-poin iki. Modele. Wah. Lah iya lho. Cak Wan. Jerene mau Cak apa Kang Bibit jereke adus, lek adus apa ning pulang peso apa ning ndi ngono kok suwe lang dinteni ya ngono. Dan sampai aku ning bengkel lho sampai cak wen-wen. Oh. Nutupne kulo mau wonge iku. Kulo ya tos. Iya tumpahan sawit meneh guys. Kopinya teko. Yaudah guys ya, gitu aja. Jangan lupa di subscribe ya. Bye bye. Cekidot.